gelan langsung rusak, Pak niki. Ha iya. Ora nyawang karo balungane, nyawang karo bokongmu kuwi kok. Lah pripun to? Mbah Wir niki lho sing miwiti, Pak. Eh? Wet wau nyawang kula ae. Oh iya. Ya wis ben to mengin jamu wong piyai sepuh senengane ya mek nyawang ngono kuwi. Ngoten to, Pak. Umi Afifah, ya Umi Afifah ya. Yo. Ampun ngoten, Pak. Ora. Ampun. Heeh, ya. Mutung aku. Pancen lek Waranggono lagi ijen gampang tersinggung kok ya. Superman gampangan, gampang Superman. Cukup. Iya. Heeh. Iya, Nduk. Sugeng para lenggah. Ayo Cak yo ayo. Ayo. Mudun lho aku. Aja mudhun lek jam tengah papan kono. Kowe mudhun arep glemis pan kowe mesti. Mas Ayu Winong Nawangsih. Iki Slendra Sanga ya nang ya. Ha nang. Nggih, yo. Nggih. Ngecek, Pak. Ngecek. Ngecek kaya sepur ngono. Lah mau ngecek iso Miswan. Boten. Men jumeneng yo tukung-tukung Nimas Ayu Winong Nawangsih. Oh. Ayo no. Golangin deh. Hey. Hey. Wis rusak, Pak. Mulai gelan langsung rusak, Pak niki. Ah iya. Ora nyawang karo balungane, nyawang karo bokongmu kuwi kok. Lah pripun to? Mbah Wir niki lho sing miwiti, Pak. Eh? Wet wau nyawang kula ae. Oh iya. Ya wis ben to mengin jamu wong piyai sepuh senengane ya mek nyawang ngono kuwi. Saka sepuhe mau ning pondokan tiba tangi lho mau ning kono. Arep njukuk sego mak glubuk ngono aduh. Ayo. Semelang lek ora uman kakap ayo. Nimas Ayu Winong Nawangsih daleme ngendi, Nduk? Kula asli saking Tulungagung, Pak. Desane ngendi? Desa Ngentrong, Kecamatan Campur Darat, Kabupaten Tulungagung. Kuliahe wonten pundi? Universitas 11 Maret Surakarta. Jurusan fakultas? Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan. Jurusan Pendidikan Bahasa Jawa. Wah, iya, pinter iki kena. Semester pira? Semester 2. Semester 2. Status? Mahasiswa. Status? Mahasiswa toh, Pak? Single, double, umbel apa-apa? Kula triple, Pak. Triple. Triple iki telu lho. Nggih. Kuwi aja neko-neko lho ora. Loro lho kuwi engko tenan loro lho. Mboten triple semangate niku lho, Pak. Oh, semangate triple. Iya. Niku lho. Semangat, giat lan uga tetap bermartabat. Nah, niku triple. Sanes tris. Triple semangat. Sanes Triswan. Ayo. Lek tris kan triple semangat. Oh iya. Bener. Ya iki lho, Nduk, enek sing ngersakake Rengu. Iki karyane sapa, Nduk Cahyo? Ki Wangsa Subagya. Wangsa Subagya. Nggih. Lah kowe sinden laris kondang kok gelange kok ya bolah iki lho. Niki gelang anu, Pak. Apa? Gelang tolak bala. Oh, tolak malah nolak bola iki piye? Mboten. Tolak balak to? Tegese niki anu, Pak, gelang apa ya? Anu niki anti galau, gelang anti galau. Oh iya, bener. Gelang anti galau. Bolah, ayo, bubuka lan uga bekti marang Gusti Allah. Ngono kuwi, bolah kuwi.
Mboten bubuk kalih polah ngoten, Pak. Atas ana mis kuwi lah. Sinden diarani sing bener iso kaya ngono omongane ora pareng. Yes, mboten maido Pak niki lan nembe pedhot, bar pedhot kali pacare. Mila omongane iki ya ketudu ngendi ora cetha ngalor ngidul sak geleme dhewe. Ayo. Kajenge Pak, nggih. Niki mboten gendeng udo turun dalan matur nuwun. Ayo. Iki nek bawane ora no? Wonten. Ya, dibawani. Karyane Mbah Wangsa Subagya saking Tulungagung. Ayo. Yo coba kaya apa? Apa iki mau no? Kok ngomahi pakulinan? Oh, merubah kebiasaan. Kok beda dengan yang kemarin. Niku lho, Pak. Ya biasanya gelandel. Nah, niku. Ha iya. Ora kaya wingi Ora kaya wingi uni ya. Apa dika sampun tega Apa ndika sampun tega. Ayo. Teganya. agawe rujiting galih Sakne no. Atiku digawe rangu Jan kaya tak ulu-ulu no. Nek aku ora tedas ben diulu Aji Mas ya no. Mesti kancane dipakakne ngono kuwi. Lah dhek njaluk mae kula mau Mas. Ayo. Kancane nggih tameng parang ora. Ya nang Cahayu, sing sabar, Nduk. Suwit manuk si katan terowongan udan grimis dadi rengu udan tangis keloyongan. Iya. Tembange sedhi kaya ngono sampean sih iso mesem wis aku seneng wis tenan. Niki mau lho Pak, gelangan galau niki mau. Heeh, bener Nduk. Aja nangis.
Mboten. Tak lapi apa piye iki lek nek anduk. Ah. Lapi. Oh, Miswan protes semburu. Sorry no. Mangga rengu diaturaken. Ya, mangga. Sajak ikatan rengu enten apa niku dene sampun dangu di kakak ngaten sakniki jerbenten apa pancen sampun
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Alhamdulillah. Sih kelingan biyen 2 tahun kepungkur sowan rene. Tesih. Ayo, nggih, nggih. Nggih. Oh, siap, Pak. Nggih, nggih. Jaya nggih. Wah, nggih, kuwi penting kuwi hubungane karo perceretan kok. Ayo, nggih. Karo ibu-ibu ingkang masak wonten wingking. Ngene Nduk Umi. Dadi nun sewu. Nggih. Awake dhewe yang pertama dan yang terutama ki wajib matur nuwun karo ibu-ibu sing masak wonten wingking. Wis to? Sebabnya apa, Pak? Acara apa wae, mbuh wayangan, mbuh resepsi wong mantu tidak akan sukses, tidak akan lancar kalau tidak ada kridane ibu-ibu sing masak. Mula tepuk tangan yang meriah untuk ibu-ibu semuanya sing masak wonten pawon. Mugi-mugi dipun paringi panjang yuswa rezekine kathah. Amin. Ya Nduk, ya mumpung dilenggahi karo para pepunden matura, terus sing ati-ati lek nembang. Nggih. Gatekne to klenengan sore mau. Nggih. Ibu-ibu mau lho tabuhane luar biasa kaya ngono. Sae-sae, Pak. Iso manik-maninten barang. Ayo, elok tenan pengendang ya putri. Sapa njaluk dipandhi ki mau. Akira pandhian ora. Matur Nduk, ayo Om. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Nggih. Pisan Nduk, main kompak Nduk. Ayo Nduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Nah, Sing marahi jawabe bingung iki dadak makkeke Pak Bu kuwi lho asline. lah ten apa, Pak? Iya, lah bingung no. Ya lek Pak, ya lek Bu, lek Mas, adik-adik kan bingung le jawab. Oh. Dadi ora usah nganggo Pak Bu. Dadi kanggone umat muslim jawab salam ki hukume lak wajib. Paton sampean assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ngono mesti langsung kabeh sing muslim waalaikumsalam. Ora usah nganggo Pak Bu ngono kuwi. Nggih. Baleni ya? Nggih. Nah, ngono. Yo, Ci, Ru, Lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Alhamdulillah. Mergo neng kono lak enek doa sing apik to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga diberi rahmat dan juga barokah. Iki Nggih. donga nduk ngono kuwi. napa nggih, Pak? Lho, piye to kowe iki ora? Nggih, Gus. Gus apa dus ora nggih. Lagi lho kowe dikersake. Arep ndongakne apa kira-kira? Ayo. Nggih, Karo warga Pandhean. mugi-mugi sedaya warga Pandhean tansah pinaringan berkah saking Gusti Allah. Terus panenane saya kathah, rezekine kathah, sedaya panjang yuswa. Mengke nek pun rezekine kathah nanggapaken melih nggih, Pak. Nggih. Ayo anggere ora diundakne ya gelem. Mesti batine panitia mending ngono aku apal. Ayo, nggih. Ya Nduk diaturake iki jenang gula Bawanana. Arep kok bawane apa aku semanut jenengan. Arep asmarandana, arep dandang gula bebas. Dandang kula banjet nggih. Oke, siap, nggih. Dandang gula banjet karo Amit Sewu karo Bu Kastiah kuwi. Nggih. Kuwi piyayi saka Pati. Oh nggih. Nggih, kuwi ibune solmetku nalika kuliah mbiyen. Sinten, Pak? Suwargi Mas Ari Bodro mbiyen ning mburiku kene iki. Oh. Ning panjenengane wis ditimbali karo Gusti, mergo ditresnani karo Gusti Allah. Nggih. Mula lek ning mburiku iku kudu ati-ati. Ayo ngono. Oh ngoten. Hati-hati lho Mas Bayu. Aja kuwi arep PA aja dingonokne Oh, ora. nggih, nggih. Kowe ngalih ganti aku. Ha iya. Monggo dandang gula Umi Afifah. Gitu. Lamun arasa antuk jatuh
layak bareng udan iki mau langsung terang sebabe ditunggoni karo dulurku lanang iki. Jan. Waduh nyembah ya. Ah, Ki Patih Gajah Mada iki luar biasa. Dan jame lho. Alah jam mati ya dinggo Mas kowe. Sehat selalu nggih. Okok ora, okok ora. Ora, sehat kowe bener kowe. Apik. Lah dhuwit purun dhuwit. Neng ae. Ayo. Ya nduk. Keneng sambang sarah wungan kapi lot mreng Wicara kang yo wicara kang manis manis nonano marmane den prayitna mriki Mas. Wes. Mriki lho ora apa-apa. Ayo jan. Wah, kalunge lho. Wah. Siung kirik ora. Salaman apa njaluk dhuwit? Oh, salaman sik. Asmane sinten? X1. Udah. X1. Oh, Meswan. Nggih. Laire dina Kamis to jenengan? Oh, iya nggih. Nyapa tanganmu ngadung? Duitnya. Nggih napa? Hah? Wow, tuku minyak wangi. Wah iya. Oh, elok lho iki. Bocah khusus parandene ora gelem lepek lho kowe. Wah, iya. Mas Wiswan. Woi, ngerti sinden iki jenenge sapa? Karo. Aja gatekne sinden ya, gatekne lakone ya. Oh iya aja manut wong-wong kae ya. Wiswan ora apik. Besok gawe ning Ponorogo kon jagungan karo Ndurin. Tambah larso telu. Iya. Monggo jenang gula genduk Umi Afifah coba kaya apa? Ya lho.
men tambah seger engko rampung jenang gula langsung ke dadi ati. Oh iya, digarap cara sangga buana. Mas Telonteng. Tong tak entuk tak tak ndelok dung tak entuk tak dung. Dah. Apik iki. Yo. Telinting iki. Golek sing kaya ngapa wong ayu. Bahagia, Mes. Aku iso entuk hiburan to bengi iki. Pripun to, Pak? Lah iki lho, Mes iki lho. Mes Wani Piyai niki kena nggih sinau kena nggih ngaji lho, Pak. Niki mbok menawa niki pralampita saking jagat. Supaya napa warga masyarakat nglestarekake karo budaya. Ing ngatasé Miswan wae gelem joget tresna karo budaya. Lek jenengan kabeh ra tresna karo budaya tegese kalah karo Miswan. Oh. Wah, baru dilem guyang guyu. Wah. Aya. Hah? Lanjut. Iki kaya sing nanggap ae kowe iki. Sing kaya sing digitanke lonjat lanjut. Ayo, ya beres-beres man. Ayo. Tak omong lek ora duwe pacar to? Dereng. Moh. Sing arep jodohne kowe karo Miswan iki sapa? Aku gur takon. Kowe lek duwe pacar to? Dereng. Ora kudu karo Miswan. Ning golek sing modele ngono kuwi. Mah. Genah aman kowe ora bakal cemburu kowe. Ampun, Pak. Kula nyuwun sewu nggih, Pak. Nyuwun sewu nggih, Pak. Apa? Kula niki
sing napa nggih sing nyenengi kula niku kathah lho Pak asline. Oh iya. Saestu Pak, saestu. Sing sepuh enten. Heeh. Sing enom nggih enten. Sing cilik nggih wonten. Lansia nggih wonten. Lansia. Nggih Pak, saestu Pak kula badhe kula mawon, Bu. Ning ngene ya Pripun? kudu pinter milah karo milih. Nggih. Dadi lek golek pacar aja mung waton ganteng, aja mung waton sugih. Nggih. Pedae apa duwe pacar ganteng yen nglarani ati. Pedae apa golek pacar sugih yen ning ati marai ringkih ya ta. Nggih. Mula kang mangkono golek sing priya sing setia lahir batin yaitu Miswan. Lek ra gelem tak oleh niwinong lho engko malahan. Ikhlas kula malan. Ikhlas ya tenan iki jos iki. Iki mesti dawa lho umure kowe. Lah ra mikir apa-apa kok dhek karepe mangan karepe ora karepe. Ayo wis kuwi los kuwi pokoke. Ayo, so dibebasne kuwi iso ning akhirat kuwi. Wis milih dhewe arep neraka apa swarga mes ngono. Dadi unu-unu ngono kuwi. Ning neraka sik mergo arep golek geni nggih ngerokok. Ayo terus ning swarga. Ning panjang yuswa Miswan yo. Ya Nduk, lajutno. Umi Miswanto. Ngoten lho Pak. Umi Afifah, ya Umi Afifah ya. Ayo. Ampun ngoten Pak. Ora. Ampun. Heeh, ayo. Wes cukup. Timbang larani lho, ayo. Kan sing jenenge cinta wong pacarane butuhe lak seneng, tentrem. Ayo. Lek ora iso gawe tentrem karo ayem lah ya luwung ngono kuwi ae, wis. Ampun Pak, jenengan napa kersa sakniki lho bayangne kula niku putranipun jenengan. Terus Jenengan napa kersa nek Nyapa? putrane kalih Miswan? lho, aku ki dali wali nikahmu karo Miswan gelem. Malah kok apa kabeh tak cukupi wis to. Wayangan kok dalange ndurin. Nah ya. Jauh man lho Miswan. Pun Pak, Ya ora ora ora. ampun ngoten lho Pak. Ucapan niku adalah doa lho. Lurung karuan, sampean kudu iso mbedakne endi kuwi serius, endi kuwi guyon. Sing marai kesro jaman saiki ya, ning Nggih. medsos barang marai kesro. Wong guyon ditampa serius, wong serius ditampa guyon. Guyon. Kuwi sing masalah ning kono kuwi. Nggih. Lah, mula perlu kebijaksanaan. Kaya piyayi ing pandian kene iki. Nggih. Mbuh kuwi guyon, mbuh serius, ning bebarengan mbangun pandian supaya tetep makmur lan uga guyub rukun. Lah kuwi pandian. Umi melawan Miswan. Ayo Mis, ayo yo. Ayo. Iya. Aku mbayangne dhek nggih basahan lho, Pak. Ayo terus temanten putri mijiki sukunipun temanten kakung. Apik. Mijiki nganggo banyu peceren. Ora pareng ngono kuwi. Ya ora sayang ngono terus mutung ngono. Mutung aku. Pancen lek waranggana lagi ijen gampang tersinggung kok ya. Superman gampang Superman. Cukup. Iya. Heeh. Iya, Nduk. Sugeng para lenggah. Ayo Cak yo ayo. Ayo. Mudun lho aku. Aja mudhun lek jam tengah papan kono. Kowe mudhun arep golek Miswan kowe mesti. Ayo Om. Kanjeng. Ayo Om. Lho Pak. Wis madhepan nang nggon kubis ya, madhep kubis kono. Ayo, ora apa. Ayo. Ayo.